amalane piye, Jal? Ya karek kowe jiko dina apa? Malam Jumat ngene iki mau, Nah, Jumat. iki kemis esuk kowe karo bojomu poso dhisik. Poso sedina. Omonganmu tenanan apa ora? Lho kok ora tenan iki piye dah? Nggih anak Kok iki. buktekno nek anjen hasilé ora apik aku Masalah iku tak praktekne karo bojoku teko omah. Malam Jumat. Ini iki kemis esuk Kemis poso. kowe karo bojomu poso dhisik. Wong loro lanang wedok. Engko magrib buka. Bar buka salat magrib, salat isya aja lali. Iya kewajiban. Ya upama kok omahmu iku Tegar Wira ngene iki, bar isya kowe metu ning Balong. Lah apa? Tuku kuku Bima loro ndok bebek papat. Aja celometan ya. Aja celometan lho. Terus hubungane apa anak soleh karo kuku Bima loro ndok bebek kok sampe papat iki lho. Kowe sedina poso kok. Bengi ape mbok gawe anak kowe loyo ora dikeprok bojomu. Iya tak praktekin ya. Jadi kita cocok kuwi. Lah iya. Ada hubungane. Nah. Masuk akal iki. Bar jamu kan kemeringat ya. kowe mulai suasana rumah sudah larut malam. Persiapan. Kowe karo bojomu wis padha persiapan. Bojoku dasteran tok. Iya ning sing suwek-suwek iku. aku sarongan tok. Iya. Jamune wis merasuk. Bareng wis tekan omah bar jamu kemeringat. Iya ning tanganmu aja ngremeti susu kuah. Jadi jamune wis merasuk. Iya ning tanganmu ora usah griliar ing susuku. Lho iya. Ngene iki nang TV. Kenek undang-undang we. Undang apa? Undang-undang badan hukum. Oh badan hukum? Iya. Iya. Tekan dia mu. Ya teko ngremetan lho. Barjamu sehat. Kowe mulai Persiapan. Suasana rumah sudah larut malam. Sepi. Tonggo teparo wis ora ono abane. Bocah-bocah do turu. Kowe karo bojomu wis padha siape. Aja langsung. Ape nindakno kewajiban? Iya. Wundu dhisik. Kanggo wundu barang. Ya, sesuci ngape gawe barang sing apik. Wis ben mbok ganduli nganti tuwek nganti mati. Oh iya nah, bar jamu wundu malah ra ngantuk. Ya. Semangat iki. Bar wudu. Kedua belah pihak sudah mempersiapkan diri. Bojoku wis saplang Ape nindakno kewajiban. Wacakno Fatihah ping 3600. Masyaallah. Ping 3600. Gak sidone. Lah kok ora sedol apa? Keturun sampai esok. Kowe ora kulino wirid ya mbak suwe. Aku ora mbayang terus bojoku terus keler-keler terus piye. Aku diingi lagi entuk ping 1000 geblak ngono kok. Terus bojoku ora dirubung lalor. Ora dongane njaluk dongane ta ora? Dongane piye? Ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya babar rahmah. Diwaca ping 1000 aja ambekan. Modar lek, modar. Modar apa? Ping 1000 ku suwi. 5 menit luwih kok kon gambekan. Assalamualaikum ya babar rahmah. Diwaca ping 3 tahan ambekan. Nindakno wajib. Insyaallah nek Gusti Allah ridho akan tumbuh biji-biji suci yang berkualitas. Iku sing diarani anak soleh sing bakal mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuane. Wah iya bener. Ya Padha ora anak padha karo tanggaku ya ngono nyek. Nggih. Ane Pak Sapii lho. Pak Sapii iki ndek bojo duwe anak sampai 6. Ya kowe jenenge dhewe katut topane kabeh. Nomor 1 jenenge GPI. Nomor 2 ROPI. 3 LUPI. 4 PATPI. 5 MOPI ya. 6 kuwi mbok jenenge mbok sapa gambar bancaan 6 pi. Ya siji CPI. Ya keluargane Pak Sapii lho. 2 ROPI. 3 LUPI. 4 PI. 5 MOPI. 6 ya aku gak melok bancaan iki. Pas anak 6 gak melok bancaan, gak melok brokowan dadi ora ngerti jenenge. 6 Pokoknya wes sing penting ini ini keluargane Pak Pi lho men. Ya awak dhewe iki kan apa ya sesurah. Ora ketang sithik iku ben ana Iya. inti sarine. Iya Mas. Dagelan kok ora ana
Inti Bener, sarine bener. dagelan saiki ku isine anggere do medhut do joget lurus saweran. Iya gak Kowe karo apa-apa. aku sing dagelan tuwa-tuwa ngene iki nak iso Ya, diakehi ditutur. diakehi ngajine. Ngaji. Kok kaya aku kowe ini wis ora golek dhuwit dienggo ngopo leh wis kesel. Ngono ya. Wong ngene iki untuk dhuwit kok Iya bener. ketuane ini ya tak tampa plek tekan omah kok langsung tak lebokno masjid Wah, kabeh. ngibadahmu luar biasa. Wis tuwa nyel awak dhewe Iya, iki. jadi langsung pasar masjid kabeh ya. Ya tak pasrahno Ngono masjid. iku melok bantu masjid ya, Mas. Ora ada bantu barang lopo leh. Loh, lah duitmu ketoprak kan langsung bokekno masjid. Ya Lah tegese kowe bantu pembangunan masjid. ora tau bangun aku. Lah kenapa kamu bokekno masjid mau? Lah aku mangkat mau utang duit masjid kok. Ngono ku dhisikno to. Aku nyaur utang masjid ngono Ya lho. lah aku ngutang duit masjid nang ora tebelan ora ditakon. Wong nek iso ya ngibadah. Takmire. Ngibadah ning tenanan. Ya nyel umurku wis umur 55. Bener. 55 iku lah apa wong sedilongkas nak nyene anut aturane Kanjeng Nabi ya swidak telu mati. Lah iya. Aku ngene ya ndonga karo Gusti Allah, muga-muga matiku somben dalam keadaan sujud ngambung sajadah. Ya amin Kang iya. Itu bener kuwi. Nak matiku sujud mesti disiarono masjid apik. Iya ceritane ya apik. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia dagelan Markonyek dalam keadaan sujud. Oh iya, jenenge apik najan Tonggoku bantah apik, bojoku ya seneng. keluargamu seneng. Ning aku kok kuwatir. Nek apa? Nak matiku sampeyan ora ngambung sajadah ngono piye? Piye? Matiku lek ngambung begenggek ngono kepiye? Mula wong urip ya Mas, padha wis tuwa. Iya. Wong umur sawayah-wayah dijipuk ora ngerti. Iya. Jipuk enom ya pantes, jipuk tuwa ya pantes. Ya aku jane mati ora wedi ning aku mati ana sing tak gwethingi aku. Lah, kenapa? Aku mati sing tak wedeni mau nak didusi tok. Perkarane Tanggaku ono sing kurang ajar ngedusi wong mati senggol lato-latone jingkat ngono kok iki. iku ora mati kuwi. Apane? Kok ono mati kok singgal lato iku matine ketoprak kuwi. Lah mbok nek Kesenggol karo jingkat. gletak mati disenggol kok jingkat. Ana ngene uteh jagon-jagon. Bener, kaya Kang Utik ngono wis tau ning tanah suci ya. Tau ibadah ning Mekah. Lho aku ya alhamdulillah lho Nyil. Piye? Lho nuwun sewu lho aku iki ketoprak 30 tahun kaji kudu ra kuat kok. Bareng saiki gandul karo kiai alhamdulillah. Iki lho mulai jamaah haji pulang. Nuwun sewu lho iki jamaah kaji mulai. Nuwun sewu dongane kabeh lah. Insyaallah aku iso melu ngulon neh. Subhanallah alhamdulillah. Tindak Mekah Madinah ya Mas. Ning Semarang. Nguloni rumah sako ya kaji ning Mekah Madinah. Kaji sapa ku dhuwit kon ndi ketoprak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Abah Utik. Oh, delok. Iya, ki mau dong ngrembug masalah bocah. Nggih. Iya, nek muga-muga kabeh-kabeh nek wis tuwa entuk hidayah, Iya. padha sadar, Bener kan? padha ibadah. Didik bocah iku ancen angel ra umum. Anjen ngene lho, kenapa kok kudu sadar? Lah iya, Lho nak jengrenge kowe aku kok nyeli padha wonge. nah iya. Ning nak miturut aturane ning gawe, Heeh. kabeh iki maune kan menungso digawe saka tanah, Manungsa digawe saka lemah. saka lemah. Heeh. Karo Gusti Allah kan Iya, mulane beda-beda dicipta dhewe-dhewe. dadi saka lemah. Ning bareng wis dadi wong, Iya. karaktere dhewe-dhewe mergo gawene lemah ya dhewe-dhewe. Jadi miturut lemah mau ya. Jo kaya Oh. aku ini kok sembayangku sregep, ibadahku sregep, maune aku dijikuk saka lemah masjid. Oh, alhamdulillah. Lah konyele ku gaene pegane rino wengi utang. Heeh. Iku maune dijikuk saka tanah BRI. Iya diuber-uber Bang Mekar terus. Lah kaya kowe ini bojo makeh ngene iki maune, Iya. iya salah jikuk maune iki mesti dijikuk saka tanah komplek begenggek. Nah, aku tembok elek-elek kowe mbok pek-pek lho. Aku iki bingung malah mbok bingungi. Lah anakmu piye kene apa? Lah ya bingung perkara anak kuwi. Mendidik anak iki penting kan. Lah ya didik anak kurang-kurangi nek Iya. aku didik. Lah. Oh, wis tak pondokno, tak sekolahno. Lah ini apa guntur enek apa? Guntur iki winginane kancane do lunga sekolah lho wayah tes. Ora lunga sekolah, Lah apa? malah nyolong jambune Pak Lurah. Lho, ini kurang ajar bocah. Nyolong jambu aja ora sopan. Ya Allah. Nyolong jambu ra katokan iki. Ora katokane mulai Munggah jambu. selingrik tekan dhuwur ora katokan. Iya. Konangan karo Pak Lurah. Dilokno Pak Lurah, "Hei, wayahe sekolah. Kancane do sekolah, wayah tes."
ora lunga sekolah malah nyolong jambu. Nyolong jambu ra sopan. Nyolong jambu ra nganggo kathok, medun. Krekel anakku medun. Pak Lurah bijaksana tenan. Tak akoni dermawan tenan lho. Maksude Lho anakku tekan ngisor ora didukani, kepara malah diparingi dhuwit. anak mang Dikai dhuwit 50.000. Nyoh, kono muleh. Nggo tuku kathok. Ya iku Pak Lurah sing bijaksana. Lah iya mulane kuwi, lah iya terus muleh. Pas aku karo ibuke jagong ning emper. Pake, buke. Iya. Aku mau nyolong jambune Pak Lurah. Aku ora nganggo kathok, ora didukani malah diparingi dhuwit 50.000. anak melaporan ya. Iya laporan karo aku karo mboke. Bojoku catuse ra umum. Ngono iku aku terus langsung diunen-uneni. Anakmu yamene wis entuk kaya 50.000. Dasar wong wedok. Ora kaya kowe wong lanang isine micek entok. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti. Wong wedok kok Wong ngomong. wedok kok ngelokno tenggak mendhuwur. Wong wedok nguneni wong lanang kok nganti tegak mendhuwur. Iya, ora Iki lho wong lanang nguneni wong wedok emoh nganti tegak mendhuwur. Tata krama tetep Kepepet-pepet yang nguneni wong wedok ya tenggak mengisor. ngono. Usus sembrodol kono. Iku padha wae. Lho,